Pacaran baru kan lho. Mulai tuku bakso gitu. Olah. Tuku bakso karo miso. Ngene nyoteng ya bojomu. Lah kowe nak ngetok kayu ganteng ae berarti ya tuku bakso jajane. Miso. Mie ayam. Kan nak mie ayam maret ngono lho. Ya, tuku miso ning Grotak Biru ya. Miso jare ra tedas untumu. Ya rana ya. Lah kowe iki nang endi kaya iki? Sehingga aku nang anu bulane jare rahasia. Ra siap. Apaan? Anu nonton. Rahasia apa? Nak kowe melu ki aman. Iya, pengkah aku pak ning iki lho. Lah kan motorku ra tak pajeki. Alah, wong juragan kok ora dipajeki ki ora tertib berarti. Nah. Anggere kowe iki melu ngono ki polisine ra sida nyekel.